rawuh ingkang kita hormati linangkung baryaken Ibu Hartati ing wilayah Tegal Sari Kemudo Prambanan. Hadirin hadirat rahimakumullah, kepareng kula kumawantun ngadeg wonten sengandika sami awi wekdal menika kawula makili saking warga masyarakat ing Madusari Wonosari Gunung Kidul. Ingkang sepisan monggo sareng-sareng aturaken raos pangalembana syukur dhateng Allah awit sonten menika saged tempat ing papan menika kanthi wilujeng tebih ing sambi kala. Puan Madusari kinen matur wonten keluarga ageng tokoh masyarakat punggawaning praja ing Tegal Sari Kemudo Prambanan alpanipun almarhum Bapak Warsito. Ing Madusari Wonosari kirang nuju kono saestu nyuwun genging samudra sami dalam mugi-mugi sedanipun husnul khotimah. Mugi-mugi sedanipun sae husnul khotimah ngalam padang menika. Saestu semoga samangke kula estu pasrahaken salajengipun pantumut jenazah ingkang pungkasan inggih pakuburan ing Tegal Sari Kemudo Prambanan menika. Mriki sekewon baryaken inggih payon saking Allah kesaenan para saking Allah Subhanahu wa taala kula nyuwun genging samudra paksami kita pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.